Sik King, sik tenang sik. Aduh masih cok. Gimana piro? Cok. Tenang sik, Bos. Ayo. Yes. Ki anu kan medun sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi hari ini kayak halah apa tawang wi. Jadi kayak aku Pati muji kowe gandika ki arep anu, Bos. Aku sing ngejak ki mau aja tak gugah, tak pengen ro gua ulo. Wah, Bener piye nek gua ulo? Enak piye nek? yo enek. Nek kono tenan yo nek ulone mblok. Enak ulone. Ulo iki aman. Yo ka ulo gede. Ya, Ulo gede kaya awakmu lho. Ulo gede ulo apa nek nek wedhus terus sekalian Ijane wong kesel tak paksa aku pengen roh jan ngono. Iki Tapi dulu pengen dhewe. poli lagi Makane gua pati. mane ngongkon. Pengen gua ulo. aku ngejak poli, lah Pati ngejak. Pengen gua ulo. Yo kok bar kok gua lawa poli. Poli ki kawit. Poli dhewe aku tak amule. Lah wis tak omongno bumur. Mulai bengi kok. Ngomong piye? Wis tak omong. Setelah ini ki juga arep terabias ini. Mulai wis Pati siap. Bulan ning Bulan. Lah ya wis ngomong gua lowo. Ya, Gua poli, gua poli. karo ngetes motore mujek. karo kertas Ya, kuwi lho. Oh, ki apa ki jenenge? Ki apa? kowe yakin ora? Gak yakin. Nek aku gak yakin to motor muji. Iki bar diganti binsol Oh, di sini. aja ngenyek, Jon. Bahan bakarnya binsol iki ngawur. Ya nek ngono jadi jajal sik. Kowe ngerti bisa di pesawat ya apa to? Anu. Bali-bali ini gak kuat ini Pentos ya? Mbok apa? ini gak Bisa. kuat. Bali-bali ini iso menambah kecepatan. Bensol. Nuklir eneng. Germu kok gede aja. 45 ka 43. Lah jirine nganu ngunggah menak. Wis sing ngarep 10-an. Sing ngarep 10-an. Sing arep 14. 13. 13 sing arep. 13 wis asretane ketara. Ayo kesuwen ya ayo apa ide ndang tes motor muji. Heeh. Kingko malah Tes drag ya. Ngono. iya to. Kita berang kali mati ora to? Ya tetep ora to. Kira tetap mati soalnya kita nyabrang kali ya. Wes nyabrang kali nyabrang. Jembatan Suramadu gak apa-apa. Ya bro. Ayo. Yo kanjeng kok. Iki berarti enggak tawon. Mate kesingannya beda. Dia aja udah tawon. Apa? Ayo, awake saya golek bensin. Mengko mandek kok pinggir kali piye? Mengko sing iki lurus. Pokoknya sing lurus. Apa tak Aku jembatan ini ngakali langsung. Ya nganan kan ora lurus. Aja sing rono. Tapi argo ndi to? Tak golek bensin resik lho. Kali iki langsung aku Alah, lurus rono lho. Mengko nyemplung kali to. Rono kayak kan terus aneh to. lurus ke to? Ya ya pas tikungan. Ayo lurus ke lah. Ya sing lurus, engko mandek kok pinggir kali. Yo jembatan ya to. Ya. Tak angel mentok. Iya kayak ana kabeh. Iya. Kowe malah ora? Loh, ngedos ya kok. Iya ngedas bos. Bujane kuwi. Nang aja ning gua. Ya. Gua lho. Alah ngelaran apa-apa. Nek perornya bos. Ya. Lah, wedi aku mbok gendol. Oh alah. Ya apa iki? Iki remit jangkep ora? Ngobrol sak. Alone. Lalah, sak lho. Bensin sih bos. Buka nih.
Sik King, sik tenang sik. Aduh masih cok. Iki masuk piro? Cok. Nase, Bos. Ayo. Gas. Ki anu kon medun sik. Tuh, itu panas. Masuk cok iki. Gadar. Beyo. Kok ngono ya tiba e? Ya nyiprat. Ya. Barang kok ngene kok. Ini Pak. Tapi nih cok buku nih. Ini. Gini. Kita ndang. Ini piro? Kamu bu kok. Lha kok nek kamu buno? Iku lo gak iso Macet iki nih. Iki. Oh, sing gede bengkong lho. Apa nih? Aduh. Waduh, sok lemah iki. Lemah. Jadi nganu jan iki wis akan masuk duluan. Ayo, di posisi Jual BC. Ya boleh iki tujuan lho, Bro. Lah tekan masang wis. Wis tak duduk, mungkin masang. Lah ngarep diurno padha ae to. Pancet. Kowe di posisi motor iki kira-kira gablok aja. Iya. Wi gas colotne. Soalnya nih. Heeh. Iso. Yo dadi siji di separo nyolot. nyolot. Niku gak gablok. Lagi yo nyolot ngangkat wonge. Kira-kira ki munggah piye? Besi kok. Gak iso kita. Iso kita. Ya tapi ya jajal ta. Dijajal. Atas. Kowe sing munggahno kowe kok. Gampang nek Paling Ya. usahaku. Cek ning kok. Di rumah bos. Di rumah ngono jurono. Sing munggahno kowe kok pedune ben jek. Malam malih dadi malam antara kok walu tenan ki nggo. tempe kan. Tenan. Ayo. Yo. Tak bengi kok. Piye? Yo pasar mlaku. Ya ada maju ora iso. Santai, aja ke susu, santai, tenang ya. Tenang aja.
Iya tam. Bos teko. Gak aman. Jadi kok bolo sini jangan plok. Kok bolo yo apa sih? Enggak ngerti padi teng Pulau ning kene. Seru. Tapi asli medane asli sing iki tak dimbiyen. Tapi sing iki motor iki sakane motor kangelan. Ngene lho munggah iki. Juwejek. Iya. Heeh. Lagi cek ini ki metu malih lho kan tak pikir. Akhirnya saiki terus dike karo wong mbonan iki sing duwe warnane iki dike mubeng. Terus sing rada gak bayal. Iki motorku pomo wani ya saya. Cek wani aman. Wis iki. Nah iki mah nemen wanine. Wani medune to. Ya. Medun banter. Jadi keinginane inggih wis teko kene lho, wis teko bola. Inggih wis tak tanjakan awet ke bawah tanah ya, Heeh. sampai ke atas bukit. Menurutmu piye? Oke. Menurutku muni, yo karek kuwi nggih. Dirapain nyantol ning kali tok. Karo munggah ning. Enggak saite ning ngono. Tapi takone ya, Don, Takoni. muji walaupun ngene. Tatak. Iya. Sik gelem anu Mas. Belum karo koncone tatak. Iya. Semangatnya takone yakin lah. Dadine mulane kalau ada yang apa ya tetap kita bantu kenapa? Karena kita berteman gitu loh. Kalian perangkul. Nah, Iya, toh. Dadine Oh yang deponi aku ngaku. kowe ngerti perawe liyane kuwi ora cakep to. Ya pomone depannya aku gak iso. Wong gedeng bunga mbok cakepi. Nah, ngono lho. Dadi kuwi lho iki wis takone uji nyaline Sip. montore muji wis karek dhek lemon badan tok lho. Mau jajan bos itu kena kene tapi. Oh Allah, tetep nyantol dadine suwek. Terus sepatu aku. Kudu nggih trono nggih. Ngene wis medane dhewe mbok. Heeh. Yo. Gaji kan kaya dalan sih sing awake dhewe mbok liwati. Sing duwe iki kae. Sing hubung iki. Ngene metu kono. Oh iya. Iya to. Nih. Sik. Wani apa ora? Mujek kalau delok ta mandek kalau. Mujak mandek kalau gogok kalau. Pateni kan. Kacamatamu ceplok. Kacamata tepat. Ya, ben padang. Padang. Wani apa ora? Ah, nek ragu aja lho. Kire mau nalon. Rem ngguri timbang ngarep. Rem ngarep gini gak apa-apa. Rem ngarep ngguri timbangi. Malah dimole. Iki sedih. Gedon aja dik. Hop. Iki musane bukit kaya ngene. Glundung ya bar to piye. Kali soalnya. Kayak kali, Bos. Nah, iki lho. Nah, iso tuh. Pinggir ya kuwi minggu. Teman. Katar wae bago di. Lah kayak kita ono kayak ngetono. Ngetono ngadeg lho. Don aja Jon. Tapi wani berat sing kono. Kuwi malah luwih nemen iki. Kuwi nemen soalnya. Lah ya gak apa-apa. Apa ya? Dekat saya ya. Iya, Pak. Gak wani lho mujek gak wani iki lho. Soalnya Bisa ora wani. ayo. Wani ta wisan? Wes lurus menak, masuk wi. Wis gak jurang lah. Sama yang ngerti dhewe ngesani karena awake Terlalu apa cilik ya? terlalu cilik awake. Heeh. Lha iki lho pagi selang. Aku nek motor iki penting ngarep enek wis aman. Yo, penting ngarep. Soale sembangane motor iki ngarep karo guru. Iya. Tapi wani kok. Iso bae ternyata iso.
Dia masih anu ki. Ini mang-mang. Nah, kita ajak nembus kene, Bang. Nembusnya asinan sing kan sing ngeri kan dalan kan kuwi to. Mm-mm. Langsung sekali misal mong enek ndeyone langsung bleng iki ngisor. Nah, iya. Bahaya. Wah, ini kene-kene nggon medan ngeri. Piye perasaanmu? Ini cuma mudun nih, korbo skillmu ganteng sitok ning rem ngarep wis gak apa-apa sih. Tapi yo nesane jagane. Tapi nek sing iki gak iso, sing jaga sing kene. Wong wis jagane kuwi ora iso Mm-mm. kok jurang. Merasa dia jegur. Nah, saiki langsung bleng. Bleng nemen. Nek mujek glundung teko kono urip kene gempa to. Kita kok Iya. buri omah iki. Guru Yo mati. yo, empat apa wong kuwi? Rumah samu. Jadi kita ajak bentuk ning asinan, ajak tembus kene. Jadi ini pokoknya aku manut dono, Mana Bu. Jawa sing ora dalane Ya akidah. terus ini aku yang manut sebenarnya. Itu Ya, misal sampean ki sampean rene, misal Wis apal. bisa ning omah wis terus. Mm-mm. Dindine ngono. Piye perasaanmu Padi? Dalane. Tapi nek medan koyo ngene gak koyo nek awal. Apa? Tapi lah bengi iki kaidane bengi iki apa to? Gak ketok. Gak ketok. Iya gak ketok sih. Tapi lah bengi iki ya ngene iki adem enak. Lah nek ning kene piye? Ning ajak ning daerah iki lor gunung. Mujek wis jalan-jalan gak ada nyetir. Tenan. Lho, Tenan. motorku tak tengok dhuwur wong piye guys. Kan omane iki. Tenan. Wih, dalan iki nggur sak menel Badi. Iki Sini. kene jurang, kene jurang. Tengah-tengah. Lho, tenang. Lah, riyen Mbah niki tasik padu, Mbah. Padu perkara niki, Mbah. Nah, dadine motor, Mbah. Altaman, Mbah. Dadine iki wis muji wis oke. Heeh. Oke ae aku. Ngono pokoke. Sepenting iki ngelak iki lho. Lah yo nek ta. Ora bos jadi Barang ini iki kok. alhamdulillah muji wis iso. Wis apa lolos ke kuwi nggih. Ke Gunung Kelot. Bukit apa ning arane? Bukit Tengkorak. Bukit no bos. Iki tengkorak. Iki tengkorak. Nah, iki pikirane ya anda wis wego. Bola apa? Kesampaian keinginan aku kesampaian. Sampeyan menawa iso ngajak bumur ae to. Lu malah ki ngarep dijak kabeh sak keluarga. Lho, ora apa-apa, tak tampung. Ya to. Ditampung Heeh. Kene tuh nampung wong e. Kira-kira videone iki mau Walah, Ngajak rene. delok anakku. kela duwe karep Don, Asa putri budal. bengi ya budal. Budal. Tapi nek bengi lah percuma. Aja bengi. Kan lawa kan rene blok. Rasane gula Oh, rasane maksudnya. gua mlakune. Korba aku ae ning dalan koyo Padang ini dia kan seneng kok aspal dia pengen iya pengen Suasana malam. suasana malam lah. Ngono lho. Nah. Suasana malam nang kronan jadi kaya rene kehidupan blok. Heeh. Lah nyapa awake dhewe golek kehidupan awake dhewe liwat tok. Liwat to. Sepi, kronane sepi. Berarti Oke, Bos, jadi Namanya bakar pasar kayak lho. Malah digepuk wong to. Pati, alhamdulillah Pati. Keinginannya wis tersampaikan, wis Mm-mm. sego. Iki kontane yang kene blok. Jadi kene to. Iki kene Bos. Ya kene yo gak apa-apa. Jadi terima kasih. Paling arep sebuah anu kok. Pokoknya cuma dinunggu. Doa terbaik untuk panjenengan. Pokoknya tetap asoy. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.